warahmatullahi wabarakatuh. Kita sedoyo saking kelas 9B kelompok H badhe nampilaken Nebang lan Nari Jawa. Kula Harnu Mayu Hafira absen 9. Bola Miftah Rahman absen 16. Kulo Preno Absanyata absen 23. Kulo Raisa Hakim absen 23. Ciron Yo prokonco dolanan jogo pada bulan ladange koyo dino rembulane sing awe nyelingake ojo podo dung sore. Ayo yo prokonco rene akhir kancane tangine pancen sumegerindo yo padha dolanan sinambi guyonan jubla suwange tinggal mambu ketundung kudel pakem kolera sapa guyu delek akeh sip kondelek kopong sip kondelek kopong jubla suwange tinggal mambu ketundung kudel pakem kolera sapa guyu delek akeh sip kondelek kopong sip kondelek kopong sip kondelek kopong. suara Jamu kedap telon suwe ora ketemu pisan gawe kelon suwe ora jamu kedap telon suwe ora ketemu pisan gawe kelon yo kancane ngisi gembira alera-plera banyune sekoro anglia numpak kaulayan ing dina minggu ke pariwisata alon taune wis nengah yud baju pinolan ora jemu karo mesem guyu ngilangake rasa luka lesu adi jawel mas jebul di sore ditinggal lopo katon ngawe-awe kayokane beci bali wae kene esu tumanang nyambut gawe jaranan jaran leci jaranan jaran leci sing numpak loro peri sing ngiling para abdi tretrekno jarane lembu indu jaranan jarane jaran teci jaranan jarane jaran teci sing numpak loro peri sing ngiling para abdi tretrekno jarane lembu ing loro kedepuk kencing prok kedepuk ceder kembang suling memandang suarane tulik kepena ninemu renyu akeh barang lan kentru tipung suling sikak kendamane lir ilir tandure wong semile tak ijo royo tak seru pengantin anyar cah angon peneno bimbing kuwi lunyu penek no kanggo basuh dodo tiro lumit dari pinggir
cuma tono kanggo sepo mengkoso. Mumpung padang rembulan, mumpung jembar kalangan. Susurao, surahio, susurao, surahio. Bisa deh, bisa. Wassalam.